Ayo ganti diaturake anakku wedok Agnes. Ya. Kepareng nyekar. Ya. Yo jumeneng mengarep. Heeh. Ndak, iki ana gigian. Iki ngentup e. Masa kok kewan apa-apa karo wanda kok lulut kabeh. Awone didekepe ora ngentup to Edian. Ha ya wong jeneng dheweke duwe pusaka aji-aji sing iso ngalahke. Aja kok kewan demit do wedi kok. Ha iya. Ya nembang apa? Apa, Pak? Diaturake apa? Kersane karepmu kowe arep pelok-pelok genti pelok mesake slendrone dicucuki wae. Heeh. Ingkang gayeng napa mboten? Apa? Ingkang gayeng napa mboten? Kowe lah ya gayeng ayo sing jeneng wayangan kok nyenyet. Ha iya. Ngono lho langgam napa sik gayeng? Apa? Kiraku belok barang-barang to. Heeh. Kiraku kowe tan cidra kae lho, bawane apik kae terus kok tibake anu jeneng iki. Napa? Jenang glugu, jenang gula. Jenang glugu tenan pecah cangkeme. Enak ya, mangga. Kiraku kowe tan citra marga Layang kinawa marota kene carane apa jenenge iki? Carane sing ndek nyawa ki mung kari mata, Tru. Dadi mung ketap-ketip, omong ya memeng. Ngapa-ngapa ya memeng. Iya. Kelap-kelap. Takoni kancane, "Piye iki muka?" Bu. Heeh. Saking kesele mbok menawa ya, Gong. Ya ora. Aku ora sok aku iki nyatane tak gawe semangat terus kok. Pun. Wis. Wis. Heeh. Nek dilokke empun, wis. Kok delete? Nenone wasuwe tak rasaku
Arep dikaya ngopo iki sing jeneng Waranggana iki wajib kenes, wajib kemayu. Ha iya. Rasaku. Rasane piye? Ayo ben ra apa-apa kok ya ngono ki golek perhatian. Iya. Kowe ngene iki nek maca komentar ning YouTube lucu-lucu lho, Tru. Wah, wis ndelok nek suaranya Agnes bikin happy. Terus ngisore ana sing nututi. Ya tidak, Kang. Suara ya tatin. Wah, wis pokoke wong netizen iki oyak-oyakan kae. Pijar krungu semaya lakae bocahe ya mangga diaturake jenang gula. Ya. Ya.
joget iso kuwi ngopo ambles bumi barang kuwi. Elok tenan. Ayo apa-apa karang ya menarik perhatian. Tang set. Ciciet. Iya. Nyenengke ya rek, nyenengke. Ya. Rampungke nggih. Rampungke. Enak, tak tungtung jlet. Wah, anggere jam-jamane pas karo jogetan ki dirasake kaya kepenak kae. Heeh. Kengko sing kedua kengko ya ratu joget. Wah iya. Sopo? Ika. Wah iki wong loro iki saingan. Nek Ika ki sithik le obah. Heeh. Ndak wah nek engko deloken. Heeh. Gibas. Kok wedhus. Wong joget padake wedhus. Ha iya, mangga. Janjane iki nek melu mangkat iki tak duwetke ratu dompo. Ha iya. Sayange ora menyang. Heeh. Ora ratu joget ning ratu dompo. Wis ben arang ya wis belajar lho kok wis berusaha supaya iso joget apik kok. Ayo Ik. Nah. Anggremune tak dung ngono kuwi awake jejeg. Heeh. Rada ndegek. Dung. Slir. Nyawangi temonjo e. Heeh. Aku anggere ana sing joget ngono kuwi iki aku terus anteng kae. Oh. Nek ana sing gobek-gobek ra karo-karon. Wah. Senengane ora. Mbok ya wis sadar diri. Ayo Ik. Nggih. Napa lagune? Hah? Lagune napa? Lagune sak senengmu. Ya, ora tak jaluki. Kowe mareme nembang apa? Heeh. Apa ya? Sing kira-kira jogetane iki jam-jamane akeh. Ya. Lagi lemes ya Pak niki. Hah? Lagi lemes. Semangat Ik, semangat. Aja lemes. Nek kowe lemes aku dadi nglentruk e. Wah. Kok saged? Kok terus madan-madani? Ora aku embuh kok. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ayo. Lali janjine. Lali janjine. Ya. Ayo dibawani sik, engko lali janjine. Dung tak. Cuk. Heeh. Dina Minggu kang anti tinamune tembange gareng ki anane mimpi jer semaya. Sesuk sore ya. Pas sesuk sore, sesuk ya. Ah wis ra kecekel-cekel. Ya ben ya. Pinter golek alasan. Ayo. Iki bar tanggung isake. Pinter golek alasan
Ngandar-andar. Lali. Cakepan kok lali ora. Yo entuk wae to Pak lali. Aku iki sangu golek dhuwit ya lali. Kan jenengan yo sok lali yo. Ora nek dalang ora apa-apa. Alah. Terus ngono. Heeh. Aku ngene. Pinter. Apa ya Pak Geter kok watuk? Watuk apa nyumut mercon ter? Watuk kok tok tok tok. Golek alasan. Ngandar-andar angan dukur. Ayo didumke sprite kuwi. Kuwi lho. Sprite kuwi didumke. Bareng didumke sesuk kon bayar ya sila. Titipane bakul le didumke. Tahu ya, Gong. Tahu. Wiyaga ki mempeng. Dititipi minuman kok nyo kene kowe. Bareng ditakokke dagangan kula wau teng pundi? Aduh. Bayar iki. Nana nena yo. Aku wis ora. Iya. Ayo. Unda. Unda goyang. Dodo dinceng dodo. Bengawan Solo. Sing nyoting nganti kala menjinge munggah medhun. Oh wae ayo. Tak ngerti ngene iki. Jos. Karo. Dodo. Ngapa? Apa, Mbak? Ning arep muni apa, Pak? Apa, Mbak? Waduh. Goyang kon goyang. Bayar apa kowe? Cunini mano. Ayo. Janjane kowe nek
Semangat tenan. Seneng aku. Iya. Piye, teges, Pak? Hah? Pun teges? Teges aku anggere ora wong joget iki rasane teges. Berarti ora kae bakule sendok kae teges. Ya ora nek. Kok sing mabengi kae sing macak Jawa kae. Oh, kae lumayan. Setan ora. Ayo teruske. Jan-jan jane kowe nek gelagaku sajak Mbak Ika len joget tenan. Tenanan kaya ngono ki ora palsu-palsunan ora. Iya. Sak lagune ya, Tru? Sak karmo, sapa sing kira-kira urung maju? Sing urung maju ya meng Cita. Ya. Ya di aturke. Ya monggo. Bubar, Pak, bubar. Kae wong apa pitik tenan, Tru? Oh ya pitik tenan. Biasane sing sok kluruk ki wiyaga. Anggere bubar-bubar kae terus. Pitik tenan ora sembrono ora. Kancane Tatin, tak nehi kanca. Ayo Tin. Ayo Umi. Umi, Umi. Sok sing ngakon undang Umi sapa? Kula. Aneh-aneh ora. Ayo sing dereng maju niku, Pak. Sapa? Ayo. Sapa? Ayo. Apa? Iya. Oh ya, ayo kancane ayo. Ya wis karo sak Tatin sisan. Ayo. Ayo. Gandeng. Ayo tak gandeng. Wis gedhe-gedhe iki. Heeh. Yo serak do dikluruki. Gek lagu gek teruske lakon gek bubar. Yang pitik iki kancaku e. Lah iya. Anggere aku wis mulai jam 2:30 pitik mulai. Kae. Muncul ini. Muncul. Kemek. Ucul pitik Kang. Oh, pitik wae ya arep delok lho. Pitik wae ya arep delok. Saking istimewane awake dhewe kuwi ora mung kewan, ora mung menungso, kewan udah delok wayang. Ning ketoke nek kuwi kok diculke ketoke. Heeh. Diculke karo sing duwe men ganggu men munggah panggung men bubar. Yo tembang apa cah telu? Apa, Mbak? Apa yuk? Lah apa? Podang kuning. Apa tembang kangen kowe. Podang kuning rumune ket mau. Ya. Cunduk mentul. Waduh. Cunduke sapa? Lah kowe ra iso kowe cunduk mentul ra iso. Piye sing pripun ta, Pak? Takon Ayu kuwi, Ayu wis tak latih kuwi. Piye yuk? Cunduk mentul kuwi lagi in kuwi nang Sragen, apik banget kuwi. Mbok ditokke. Hah? Ditokke kok dipaksa. Lagune lho, Pak. Iya, mbok emen nengke wae kok ora metu dhewe. Ya. Podang kuning anggere salah siji mbawani cul ngono siji nututi. Heeh. Aku bingung. Ya wis rasa nembang nek bingung.
Iki bawa iki kuwi pocong, aku bingung. Aku bingung. Oh. Kok njur bengong, aku bengong. Terus saben dina mikir manuk. Ya, gentenan ora di dhewe. Ayo, Tin. Mikir manuk. Guwek. Pindho-pindho terus anu sapa jenenge? Terakhir ayu. Agawe gregeting ati ayo yuk iki kesangkut ora mandha tak pikatku lute banda kurang jembar mbak ketutupan cagat on rene lho. Oh ayo menganu kok sadar kamera iya aku ora tau sadar sing akon kuwi lho mas streaming. Esuk awan neng omah radoyan mangan keluyuran golek isi podang kuning. Yuk